Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwata illa billah. Illahi anta maksudi waridhoka matlubi. A'tini muhibbataka wa mi'rifataka. La haula wa la quwata illa billahil alil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa rasulika. An-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Tasliman bi qadri adomatih datika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Para sutresna ingkang minulya, sugeng pepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet ingkang tansah berbagi kaweruh, pangerten lan pengalaman laku, ajaran luhur, ilmu hak ugi ilmu hikmah sarta kasampurnan urip. Mugi kepanggihan kita ing sonten menika tasih saged andadosaken tumurunipun ridhonipun Allah dumateng kita sekeluarga, sehingga kita tansah tetap saged ngraosaken arupi nikmat sehat, nikmat seger waras, nikmat boten wonten kirang suatu napa kemawon, ugi khususipun nikmat iman Islam serta takwa kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kelanten sedaya kala wau kenikmatan ingkang saged nglantaraken kita dumugi keselamatan ingkang sejati inggih menika Islam ingkang sejati. Para sutresna ingkang minulya, ing edisi sakmenika kita sampun mancik edisi 021 inggih menika edisi ingkang sampun dumugi ngempakaken praktek-praktek lampah kita inggih menika lampah kehakikatan kita gesang wonten ing alam dunya menika supados kita saged mengenal semakin parek dumateng Allah Subhanahu wa taala inggih menika Gusti ingkang Maha Kuwasa, Gusti ingkang Maha nyiptakaken kita sedaya lan alam seisinipun, sehingga gesang kita tansah kagungan kekuatan, kejejekan, ketetapan lan boten wonten keraguan malih nampak wonten ing alam donya menika keranten kita sampun memahami dunungipun syariat, tarekat, hakikat, ugi kita pinuju dhateng makrifat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila para sutresna, monggo kita mulai tansah jejegaken niat kita, tumata niat kita, jembaraken penggalih kita lan tansah ngasah ngalusaken rasa jati kita ngawurip wonten ing alam donya menika gegejelan dumateng syariat, tarekat, hakikat lan makrifat Islam kita, supaya napa kita nemahi sedaya kahanan kemawon, gemebyaripun kahanan lan maneka warna propaganda ingkang saged nggembujlekaken kita, njumromprongaken kita ing kahanan ingkang justru kosok wangsulipun nebihaken dhateng keselamatan ingkang sejati. Pramila kita kedah tansah gali kaweruh, gali pangerten lan ngasah rasa jati kita supados menapa kita nampak dhateng gesang wonten ing alam dunya menika gecolanipun estu kuat, jejeg lan antang tetep mantep amung maring Allah, sehingga kita saged ngrasaken ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring slamet lan nugraha. Para sutresna, kados biasanipun monggo kita miwiti bahasan tansah kita wiwiti kelawan ngresepaken Fadilatul Fatihah sesarengan supados menapa bahasan kita awal hingga akhir mangke tetep jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah kelawan ridhonipun Allah, sehingga bahasan awal ngantos akhir kagungan daya ngupas nyingkap menapa ingkang dados tujuan bahasan kita kan saged netesaken manfaat nggunani lan mahanani dumateng gesang kita sakeluarga. Sumangga kita wiwiti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Matur nuwun sanget para sutresna ingkang minulya kagem miwiti bahasan edisi menika kelawan ngresapaken Fadilatul Fatihah sesarengan kalawau, mugia tansah pinaringan daya jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah
bahasan awal hingga akhir mangke. Sehingga kita saged netasaken manfaat migunaan mahanani hasilipun bahasan kala wau dumateng gesang kita sakeluarga. Allahumma amin. Para sutresna ingkang minulya, edisi 017 menika kuku pilihaken tema inggih menika Qadariyah Jabariyah manungsa menika estune ujian nyata kagem perjalanan iman hakikatipun menuju iman makrifat. Para sutresna ingkang minulya, inti tema ingkang badhe kita bahas menika inggih menika kagem nyingkap perjalananipun manungsa nalika manungsa menika sampun kaciptakaken sampurna, inggih menika sampun dipun paringi kasempurnaan jasmani rohani katiupaken roh, lajeng kita badhe nglampahaken tugas inggih menika gesang wonten ing alam donya kagem tumuju keselamatan ingkang sejati. Ananging tak bibaripun manungsa menika kaciptakaken sampurna inggih menika jasmani rohanipun plus rohipun sampun dipun tiepaken kangge ngompleti bekali gesang wonten ing alam donya menika manungsa dipun paringan inggih menika arupi titipan. Lah titipan ingkang sampun kita bahas secara hakikat inggih namung kalih macamipun. Titipan ingkang wanci gawan inggih menika titipan ingkang otomatis kita nampi tanpa kita berusaha menika kados pinaringan sifat rahmanipun Allah. Rahman Allah welasipun Allah menika dumateng sedaya umat manungsa tanpa pandang bulu gedhe cilik enom tuwa Islam napa mboten iman mboten sedaya dipun paringi. Ananging sifat rahimipun Allah inggih asihipun Allah menika maha asihipun Allah namung dipun paringaken dumateng tiyangipun kagungan iman lan Islam hingga takwa. Menawi mboten iman Islam lan takwa mboten keparingan sifat moho asinipun Allah. Sami kados piranti bekal kagem gesang ing alam donya menika manungsa menika dipun paringi titipan ingkang gawan menika tanpa usaha otomatis dipun paringi nalikane sampun sempurna kaciptaane inggih menika jasmani rohani sampun sempurna lan dipun paringi nyawa ateges inggih dipun paringi titipan gawan kala wau. Ananging titipan ingkang angka kalih inggih menika titipan susulan menika kedah kita usaha langkung rumiyin ngrekod daya langkung rumiyin kelawan ilmu kawruh lan ilmu pangerten ingkang sampun dipun aturaken dening nabi lan rasul-rasul ingkang sampun maringi pangertosan lan kawruh dumateng kita mulai Nabiullah Adam ngantos dumugi Nabiullah akhir. Lah keranten kita menika golonganipun umatipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam inggih menika nabi yang terakhir, nabi penyempurna, nabi penutup. Pramila gacolan kita ingin iman Islam kalawa ajaran imanipun Islam. Lah iman Islam menika inggih 4 macam yang kedah ditumindakaken mulai tatan syariat, tarekat, hakikat hingga makrifat. Nah, ingkang kita mulai ji menika inggih tatanan hakikatipun. Pramila kita kedah saged numindakaken supados kita saged dumuju keselamatan ingkang sejati. Lah titipan ingkang gawan menika boten otomatis dipun paringaken ingkang susulan menika menawi gawan otomatis diparingaken. Lah ingkang susulan menika kedah kita ngrekodaya usaha peparek nyidhek dumateng ngarsanipun Allah. Kelawan napa kita nyidhek menika inggih kelawan sedaya ajaran ingkang sampun pinaringaken Gusti Allah dumateng Muhammad Rasulullah yang sudah diajarkan dan kita sudah berpegang teguh ing dalamnya inggih menika syariat Islam, tarekat Islam, hakikat Islam dan kemakrifatan Islam. Pramila inti ceritane ngawuripe wong ing alam donya menika inggih menika bagaimana cara dan usaha kita supaya mendapatkan titipan yang ingkang kalebu susulan kala wau. Kedah kita mengupayakan dengan cara apa? Berbuat sesuai yang diperintahkan oleh Allah dan menjauhi sesuai apa yang dilarang Allah. Nah, antara titipan gawan dan titipan susulan menika menawi titipan gawan kuku nate sampun ngupas inggih menika babagan tauhidan mulai awal ngantos tauhidan puncak. Gawan menika inggih menika arupi sifat wajibipun Allah 20 kali dosa kala wau ingkang dipun paringaken sebagian sebagai
titipan gawan inggih menika mulai wujud ngantos dumugi kalam. Menawi ingkang susulan menika mulai qadiron ngantos mutakaliman. Nah, yang harus kita susul atau usahakan supaya mendapatkan itu yang qadiron ngantos mutakaliman. Kalau qadiron ngantos mutakaliman menika sampun ginayuh kranten upaya kita, berarti kita mangke sampun dumugi makrifat, tingkat makrifat dhateng Allah. Kita sampun gesang sampurna. Pramila ing bahasan ingkang kita lampahi menika edisi 0.7 menika yang menentukan bisa kegayuh menika titipan susulan kalau tergantung kadar qadariyah kita dan kadar jabariyah kita. Napa menika kadar jabariyah lan qadariyah? Menawi kadar qadariyah menika estune sedaya menungsa menika kagungan kebebasan daya, kebebasan berpikir, mengolah dengan akal, dengan reka daya budi pakarti lan sapatunggalanipun. Ananging keranten kita menika inggih sampun dipun paringi titipan yang bersifat gawan dan titipan yang bersifat susulan. Pramila qadariyah dan jabariyah, menawi jabariyah menika inggih menika kepasrahan daya kepasrahan kita dumateng Allah keranten kita sampun memahami ngawruhi mangerteni babakanipun utawi tatanipun. Lah cara ngawruhi kalau nggih tetep ngelmu. Menawi mboten ngelmu nggih otomatis saking pundi panjenengan saged mangerteni. Nah, dados perbedaan mangke ginayu napa mboten titipan susulan kala tergantung kadar qadariyah kita lan kadar jabariyah kita saged ngempakaken secara berimbang. Ya kados pundi kita saged memahami qadariyah kita lan jabariyah kita, monggo kita telaah ingkang estu, monggo dipun wigatosi. Secara hakikat Allah menika inggih menika Maha Pencipta utawi Tuhan kita. Lan secara hakikat kita ugi menungsa menika namung ciptaan hambanipun Allah. Pramila boten wonten ceritane ciptaan dengan yang diciptakan itu bisa dijangkau mutlak oleh yang diciptakan. Kalau tidak diberikan oleh yang menciptakan secuil pengetahuan, secuil pengertian utawi bekal dari yang Maha Pencipta. Nah, bekalipun inggih kala wau dados titipan yang sesungguhnya adalah sifat wajib mutlak milikipun Allah supados kita saged menyaksikan bahwa asyhadu alla ilaha illallah itu bisa terwujud. Kita harus juga bisa kita diciprati sifat wajibipun Allah sebagian, nanging sebagian nanti diberikan kalau kita sudah bisa berupaya. Inggih menika yang arupi sifat titipan yang susulan. Pramila Allah keranten menika pencipta moho mutlak sifatipun kagungan sifat wajib ingkang kalih dasa ingkang sampun nate kawedhar dening Google ing edisi ingkang sampun kelewatan. Lan manungsa menika sifat mutlakipun sami dengan 20 sifat mustahilipun Allah atau sifat yang mustahil dimiliki oleh Tuhan. Itu sebetulnya malah menjadi sifat mutlakipun hamba utawi manungsa. Lah keranten kita menika dipun paringi kawelasan oleh Allah berupa titipan dados Allah nyiprataken mletekaken sebagian sifat wajibipun mulai wujud ngantos mutakaliman menika. Nanging dipilah dados kalih tahapanipun. Ingkang pertama bawaan inggih menika wujud ngantos dumugi kalam, lajeng ingkang qadiron ngantos dumugi mutakaliman diberikan kalau kita sudah bisa berupaya atau memenuhi prasyaratipun. Nah, itulah tugas kita dalam hidup itu mencapai ridho Allah sehingga berhak memperoleh titipan ingkang susulan kala wau. Lajeng kita kedah saged ngukur qadariyah kita, kadar qadariyah kita yaitu kadar kemampuan daya kita memikirkan, menalar atau menganalogi, itu namanya qadariyah. Lajeng jabariyah kita itu tingkat kepasrahan di mana kita harus bernalar, di mana kita harus tawakal, itu kita harus bisa. Jadi cetok-cetoknya kalau jabariyah kita menggunakan istilah yang bersinonim dengan kepasrahan utawa tawakal. Menawi qadariyah kita harus berupaya dengan kemampuan pikiran nalar kita dan kemampuan iman yang kita jabarkan secara penalaran.
bahasa Jawa Timuranipun kalau dimaknai qadariyah seperti kebebasan berpikir, menawi jabariyah menika kepasrahan atau di mana kita harus senden kepada pasrah. Pramila wonten unen-unen untuk menjabarkan menganalogikan jabariyah dan qadariyah menika inggih menika ing istilah Jawi botok banteng winungkus ing godhong asem. Kalau kita bisa menyeimbangkan qadariyah dan jabariyah itu kita bisa memahami kados unen-unen atau pribasa botok banteng winungkus ing godhong asem. Nah, panjenengan bayangaken botok banteng menika gedene sak pira, godhong asem gedene sak pira. Mosok iso godhong banteng iku dibungkus botok banteng dibungkus nganggo godhong asem. Kabitingan ing alu bengkong, lah bitinge nganggo alu sing bengkong. Lah panjenengan bayangaken piyambak botoke banteng, bungkuse godhonge asem. Lah bitinge alu bengkong wis kabeh uran runut. Nah, menawi kita namung pasrah dateng unen-unen pribasa kala wau berarti mboten saged dibahas, gesang mboten saged dilampahi. Keranten kita menika dipun paringi inggih menika kodrat sifat titipan lan kodrat sifat susulan keranten kangge bekal gesang alam donya kedah dipun ginakaken supados saged nyingkap misteri kehidupan kala wau. Inggih menika artosipun botok banteng winungkus ing godhong asem kabeting ing alu bengkong menika artosipun botok banteng menika ibarataken dat kita piyambak. Kalau kita ngurusi hakikat datipun Allah mboten jangka menawi tanpa diparingi hidayah saking Allah arupi ridho ilmu pangerten hakikat. Dados botok banteng menika ibaratipun dat, lajeng godhong asem menika ibaratipun sifat atau sifat perhatikan sifat yang dititipkan kepada kita itu. Dados dat yang harus kita kupas itu sebetulnya kayak botok banteng. Tapi kita hanya diberi pelatihan sifat kangge bekal untuk nyingkap kalau wau sebasar godhong asem. Ya tangelamun lah kita jangkau secara sempurna hakiki. Lajeng pratelakane berikutipun bitinge ya alu bengkong pisan panjenengan gadahaken alu mesti kan tumpul atik bengkong pisan ya apa le bitingi. Lah menika sanepanipun. Nanging keranten sedaya ilmu sedaya kagem sanepan pramila kita kerda ngertosi prasyaratipun. Pramila menawi sampun kita mengertosi alu bengkong kala wau ibarat kahananipun af'al atau perilaku tumindak kita. Dados alu bengkong iki sak temene hakikate gambarane af'al kita manusia. Perilakunya manusia iku wis tumpul bengkong. Lah ya apa kene iso nggunakno sing apik. Lah kanten menika kita kedah paham ilmu syariat, tarekat, hakikat, makrifat supados napa alu bengkong kala saged dipun manfaataken kagem tujuan ingkang prayogi lan trep hakikatipun. Pramila ananing zat kita inggih menika botok banteng kala wau menawi saged kawahananing dening sifat kita inggih menika sifat kita estune kapasitasipun mung godhong asem. Nah, pramila kita kedah saged nggunakaken kabiting alu bengkong. Carane apa ya nyidek dhateng karsanipun Allah selalu peparek liwat wirid, liwat dzikir, liwat sedaya kahanan ingkang saged peparek inggih menika mbuh prihatin, mbuh tafakur. Nah, menapa ingkang kita damel sarana kagem peparek kala wau alu beting kala wau. Pramila babagan hakikat utawi hakikat hidup kalau dibahas secara bahasan menika mboten bakal ketemu kecuali dibahas secara khusus dan sudah tersedia piranti bekal kangge pembahasan inggih menika ilmu hakikatipun trep. Menawi mboten mangke bahasan kala wau akan nyelewar dados tambah ngelu, nggarai ngelu tambah nipisaken iman. Keranten bahasan hakikat menika tegesipun saged numbuhaken tubuh manuhipun tekad gumebengan ginebengan dumateng Allah markaken dumateng Allah pramila menika wigatose estu sanget saged dhateng tumeka ing tujuan hakiki kita. Pramila para sutresna ingkang minulya bahasan
Qadariyah lan Jabariyah kita menika wanci estu penting kagem nyingkap kodratipun manungsa nglampahaken gesang ing alam donya dumuju selamat sejati inggih menika iman hakikat menuju iman makrifat. Para sutresna ingkang minulya, sedaya bahasan ilmu ing alam donya secara hakikat kala wau kedatrep menika intinipun menawi sedaya mulai awal dipun tumindakaken estu buku sampun ngaturaken sarana kangge hijab hakikat dumuji makrifat utawi tarekat menuju hakikat lan makrifat inggih menika dasaripun tigang metode ingkang kuku aturaken ing edisi 032 menika dasar ing dasar lajeng kita tingkataken malih ing edisi 050 gangsal inggih menika hakikat ngisi lataif ingkang sekawan inggih menika rasa njaba lan rasa jero. Lajeng ing edisi 058 menika dasar yang ketiga atau dasar yang pinuju kesiapan. Dados dasar awal menika arupi wadah. Lajeng dasar ingkang angka kalih edisi 050 gangsal menika inggih menika ngiseni. Lajeng dasar ingkang ketiga inggih menika penutupe utawa ditutupi supaya isine gak kotar-katir inggih menika ing edisi 058. Menawi tiga dasar menika sampun dirempun lampahi panjenengan sampun kebikak napa wadah siri hidayah kita. Dados kita menika kagungan wadah siri hidayah. Kalau itu tidak diberseni, tidak dibuka, maka kita sulit akan menerima hidayatul hidayah ingkang hakiki. Pertama ada rasa wegah, sebelum mempelajari sudah tidak percayalah, itu berarti wadah kita mulai kotor tanpa kurang sering diberseni. Nah, cara berseni ini tiga dasar kalau wau. Lah keuntungan ingkang sewae tiga dasar mulai sampun ditumindakaken minimal satu kali aja rasa ketajaman rasa jati kita ini sampun kebika sehingga babakan ingkang hakikat jelimet napa kemawon saged kinampa dening kalbun basiron kita, kalbun latif kita, fuso utawa aklin basiro kita lan badan robani kita sehingga semua nalaran ilmu tingkatipun napa kemawon saged kita tampi dening izin lan ridhonipun Allah. Ugi babakan iman hakikat menuju iman makrifat kala wau menawi kita sampun nindakaken tiga dasar kala wau lajeng kita harus pandai-pandai mengukur qadariyah kita lan jabariyah kita maka kita saged nindakaken sedaya babagan ilmu hakikat napa kemawon dumuji makrifat. Kuncinipun inggih menika kita ngempakaken ngungelaken wiridipun, zikiripun kados kita seperti maem bendina. Lamun kita maem iku dicegah sampai telung waktu kita enggak maem mesti rasa lesu lan ngelak. Ugi kados ngaten menawi wirid lan zikir sampun kados kebutuhan kita maem pramila kita ngempakaken boten krasa abot. Justru kita lek gak wiritan satu hari saja kaya klesonan ngelak. Nah, menika kehebatanipun ilmu hakikat. Panjenengan wiritaken dados inti dasaripun ing tiga dasar ingkang kuku aturaken ing edisi 032, ing edisi 050 gangsal lan edisi 58. Menika monggo panjenengan tumindakaken estu kelanten napa mangke apa maneh panjenengan tasih yuswane tasih 40 ke bawah eman. Karena apa? Biasanya orang baru memahami ilmu ini ketika dia sudah umurnya mendekati udur 50 ke atas. Nanging eman kesempatannya sudah tipis, kecil. Kalau kita mempelajarinya mulai umur 35 ke atas, insya Allah dalam jangka 5 tahun kita umur 40 kita sudah meskipun umurnya gak sepiro tua, tapi ilmu kita sudah ilmu tua. Pemahaman kita itu pemahaman tua utawi pemahaman ingkang mateng. Dados kita bisa punya kemampuan nyingkap babakan yang paling sulit sesulit apapun secara ridho idinipun Allah. Pramila wonten ing babasan qadariyah jabariyah menika saged nyingkapaken inggih menika iman hakikat menuju iman makrifat menika artosipun tuwuhe iradat ing zat kita menika ingkang pertama
namung estune menungsa menika menawi dipun ungel dipun ringkes sakjatose tunduk kelawan siklusipun. Siklus itu artinya apa? Fase yang tidak bisa ditawar atau tidak bisa disewai. Nah, secara hakikat fasenipun menungso, siklusipun menungso menika terbagi menjadi 12. Inggih menika saged ugi menika miruntut saking 12 sahabat hawarisipun Nabiullah Isa alaihi salam. Dados ingkang pertama, ingkang nomor setunggal, nalika kita umur 6 tahun utawa siji lahir ngantos 6 tahun menika siklus kita berada di katuwuhan lali. Artosipun menapa? Ketika kita masih umur 1 tahun bar lahir ngantos 6 tahun menika kita mboten eling napa-napa. Bahkan kita belum bisa bicara yang teteh. Pangerten kita menika identik dengan pangerten tasik lali. Ateges napa? Butuh upaya belajar ingkang cetha kuat. Nah, lajeng tahapan fase ingkang nomor kalih inggih menika antawis umur 7 ngantos 12 tahun. Lah menika kita saged katuwuhan enget utawa mulai titen oleh bisa niteni ngene iki ngene karek nirokno muni akhire sok muni mlaku ya ngono titen delok wong ngono akhire melok nututi trenten-trenten. Lah ingkang fase ketiga fasenipun inggih menika nalika umur 13 ngantos 18 tahun. Lah kita mangke saged katuwuhan budi. Budi menika ateges kita saged mulai nalar. Wis mulai niteni bahkan nalar sekabehe kahanan. Nah, monggo menika dititeni karena napa? Menika siklus pasti terjadi. Antara yang keempat, antawis usia 19 tahun ngantos dumugi 24 tahun menika kita ketuwuhan birahi, mulai duwe kepinginan, mulai duwe nafsu kepinginane wis tumbuh. Nah, ingkang fase angka 5 menika mulai umur 20 ngantos 30 tahun menika ketuwuhan murka utawa kebrangas, kemrusu. Dadi mulai kemrangsangan, duwe kekarepan iku wis gedhe lan iso gemedhe. Lan ingkang siklus angka 6 antawis umur 31 ngantos 6 tahun menika kita dumugi siklus katuwuhan wiweka. Wiweka menika perilaku ingkang hati-hati, boten sembrono, boten ceroboh. Lajeng ingkang angka 7 inggih menika fase umur 37 ngantos 42 kita badhe ketuwuhan deduga. Lah deduga menika ateges menawi mikir arep tumindak menika dipikir dhisik sadurunge dilakokake. Bahkan wis ditimbang-timbang telitine wis nemen, ditimbang dampak plus minusipun, baik burukipun. Menika antawis usia kita 37 sampai 42 tahun. Menika siklus pasti terjadi. Dados usia 37 sampai 42 tahun wis mulai iso dadi pemimpin, soalnya apa wis mateng. Tumindak apa wae wis dipikirno baik buruknya dampakipun. Dados kita sampun wiweka. Wiweka yo ditingkataken deduga kala wau. Lajeng ingkang tingkat siklus angka 8ipun kita umur kirang langkung 43 tahun ngantos 48 tahun. Lah menika siklusipun katuwuhan santosa. Ateges kita sampun mulai ngrasakno ngerindukan kedamaian, ketentraman. Urip kita wis mulai bener-bener mulai mikir akhirat. Menika mulai umur 43 dan 48. Kenapa kok wis mulai mikir akhirat? Karena kita sudah pengalaman hidupnya banyak. Baik buruk, api elek wis mulai dirasakno wis 40 tahun nganti 48 tahun. Lajeng siklus ingkang angka 9 inggih menika antawis umur 49 ngantos 54 tahun menika kita ketahuan rumangsa. Lah perjalanan di antara fase yang ke-9 inggih menika 49 ngantos 54 tahun rumangsa mulai muncul. Rumangsa iso iku lek sing positif, lek sing negatif rumangsa gak iso bahkan bisa putus asa. Dados atos-atos ing sak lebete fase yang ke-9 49 ngantos 54.
Fase ingkang sedasa menawi kita dipun paring umur panjang antara 55 ngantos 60 tahun menika badhe ketahuan wirangi. Wirangi menika mulai isinan utawa ngisin-ngisini. Nah, menika perbedaannya. Nah, ternyata kalau dikaitkan dengan sains and teknologi menapa biologi, ternyata di fase ke-10 antara 55 sama 60 tahun ini biasanya ada namanya birahi yang ketiga. Masa puber ingkang ketiga terus istilahnya ternyata. Nah, ingkang fase angka 11 kalau kita diberikan umur panjang, dianugerahi umur panjang alhamdulillah antara 61 tahun swidak setunggal ngantos swidak 6 tahun menika kita badhe ketuwuhan jatmika. Nah, jatmika menika kita mulai teduh, sopan dan santun, mulai anteng, temen menika nanging lek kosok walike malah iso kosok walike tergantung apa yang kita lakukan, apa yang kita kejar, apa yang kita pelajari, mangerteni kaweruhi lan tumindakake. Nah, fase menika atos-atos nggih. Keranten napa? Fase menika sampun tergolong manula. Fase ke-11 swidak tahun ngantos swidak 6 tahun. Saged sopan santun ugi saged kosok balike dados pubertas yang keempat bahaya. Pramila kita kedah mulai nyidak peparing Gusti Allah kelawan ngebaki ilmu-ilmu hakikat. Fase ingkang terakhir inggih menika fase di atas usia antara 67 tahun ngantos 72 tahun. Lah fase menika dipun wastani tumuhipun PPK. PPK menika utawi kepekaan utawa kesensitifan kita menika mulai menurun, cenderung balik kaya meh bayi maneh. Iku menika asumsine menawi kita mboten kagungan ilmu hakikat. Menawi kita sampun ngawasa meraktekaken ilmu hakikat terus dengan dzikir dan wirid lan peparek ketakwaan dumateng Allah, insyaallah penyakit menika mboten bakal nyidek. Dados kita mboten ngantos gampang lalian, pikun dan sebagainya. Nah, fase ingkang angka 12 menika ingkang fase ingkang gegirisi. Karena apa? Lingkungan keluarga kita nanti yang merasa terganggu, bahkan jengah, kita dadi masalah lali. Wis dahar ping 3 jari, aku pirang-pirang dino kok gak dikek mangan lah. Niku akhirnya dados masalah. Kepekaannya itu sensitifnya itu bisa plus dan bisa kosok balinya. Plus itu kalau kita terbiasa mengasah ilmu hakikat, makrifat, maka sensitivitas kita semakin parek dan Gusti Allah semakin plus. Lajeng di luar fase ingkang yang ke-12 di atas 72 tahun itu adalah fase wallahu a'lam. Dados tergantung kondisi terakhir kita, kalau cedek peparek dumateng Gusti Allah semakin sae, nanging usia kita semakin lanjut, nanging tetap sae tekat terapsilan kita. Nah, primanya kita kanton milih kita gegayungan dengan dumateng ilmu hakikat utawa mboten menika cerita akhir kita dalam gesang mangke. Pramila qadariyah kita lan jabariyah kita kedah kita iseni kelawan ngebeki kaweruh pangerten ilmu hakikat lan kita tumindakaken secara rutin kados kita dahar lan ngunjuk. Supados napa? Fase-fase sampai 12 fase kalau wau kita saged tetep dados hambanipun Allah ingkang dipun tresnani Allah supados boten sifat-sifat kita cenderung kados sifat ingkang sampun dipratelaken ing 12 fase kalau wau. Fase positif terus ingkang kita gayo, kita alami. Keranten napa mangke sakaken anggota keluargane menawi fasenya itu cenderung yang ngarah ke negatif. Pramila dene kados adat ingkang sampun katuwuhan inggih menika sampun limrah mungguhe hakikat, tegese asring-asring kelalen ing fase terakhir kala wau kita saged ngalah-ngalahi ngungkuli bayi. Dados wis gedhe tapi kita sifate kaya bayi, angel dimangerteni, tur bisa nggondeli hawa nafsune marang liyan kedudut nafsu muring-muring lan sapatunggalinipun lan dadosaken masalah. Pramila para sutrisna, dados kita semakin ngebaki ngawruhi mangerteni babagan syariat rekod hakikat ugi kita tumindakaken kagem ngempalaken kemakrifatan kita dumateng Allah menika kita pasti tansah direksa saking
dampak-dampak ingkang negatif dumateng gesang kita sakeluarga mangkinipun. Pramila monggo dados sedaya bahasan ingkang sampun kuku aturaken menika estu-estu saged dipun tumindakaken kagem menapa kanggem kita supados ngayahi waktu sepuh supados boten saged gregetaken marang liyan ngaten. Dados kunci dasaripun panjenengan tumindakaken rumiyin edisi 030 kali lajeng ingkang nomor kali dasar kalipun edisi 050 gangsal lajeng ingkang nomor 3 dasar ing edisi 058. Lamun panjenengan tasih usianipun tasih timur wah menika justru kesempatan sangat. Masih muda punya bekal dasar ilmu hakikat panjenengan nindakaken ilmu napa mawon insyaallah gampil gangsal lan insyaallah dipun paringi ridho Allah. Baik menika ilmu kanuragam napa ilmu hakiki sami mawon. Kranten menawi tasih timur panjenengan isin menawa ilmu napa mawon ingkang manfaat. Kagem napa? Kagem masesoni kahanan sedaya ingkang panjenengan temahi. Baik selaku profesional, selaku pemimpin utawi leader utawi tokoh masyarakat utawi minimal kepala keluarga sebagai seorang suami, seorang bapak dari anak-anak kita. Kita tansah saged nyenengake liyan, nentremake liyan, manfaat dumateng liyan. Pramila para sutresna, kuko wastani babakan Qadariyah Jabariyah kagem ngempakaken ningkataken iman hakikat kita menuju iman makrifat kita menika penting sangat kagem menapa nemahi kita mangke napaki fase 12 fase kalau wau saged kita saged dados manungsa ingkang manfaat kagem liyan boten dados manungsa ingkang beban kagem liyan utawi beban kagem keluarga kita. Pramila kirang langkungen nyuwun gunging pangaksami matur nuwun sanget wigatosipun. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih ing edisi 0 badhenipun. Matur nuwun.